iya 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 hah ngerambat kosong ngerambat wedhus mangan tahu sing endang bagus kaya aku ya bagus ya miat langning padang muntar oh monggo Bapak Rajendra Sapari Mas Heru jengka saking Palenggahan Sumadyo wonten galeripun gelar tayub Kadipaten Boyolali Mbah Sosro Mbah Ladi ciu gambar manuk aku melu apa ya entuk lah ya entuk loro kok jajakne ya ciu lho Dik jajakno ya ciu sak gelase garenge turu ketok ndase lho ki ketok ndase jepe lho kaya siji kan nunjuk ciune ciu sak botol iya turu neh garenge turu ketok botole kondalan kaya ketok botole kan sangu mimi to oh ya Allah ciu rano tutupe garenge turu ranggo tadi tidak gila tertel Mas Heru sak rombongan juraganipun sapi saking Boyolali ngaleh neh yuk ayo Dik patel nesu alele aciu apa ciu monggo Mbak ciu ditetel-tetel garenge turu persis kaya oeng kelapa bolong sisane banjir ngana sengkala saka ngitan saline ngulon tresnamu tenan apa mong guyon tinggal ate lima ngetan karang pandan tawawan rasa mayangan ya bisa ketemu sing lara iman cepat selamat simun sikarane ya dibangun negarane selamat saking kersane Gusti ya iya ngana sing kala saka
kembang apa iki kembang melati kembang melati gendening wangi nyati-ati rina lan wengi aja nganti lali sungkem marang Gusti Jangkar Mas Cinggosa upama Dek Sri. dalem Mas Sing miring sing bayar aku. dah Mangke kabeh Mas Heru. aku tuh gak percaya